Raden, kula mangertos wiwit enjing panjenengan dereng dahar sarapan. Pramila Raden, monggo. Sampun kula cawisaken ingkang olah-olah kula piyambak. Wiwit beras wangi parisempat lelawuhanipun jangkep karman panjenengan. Kula ngertos karman panjenengan menika jangan terem to. Duh. Saliyane iku iki jangan tewel. Raden, panjenengan kula ladosi rumiyin nuwun sewu. Kepareng kula dulang panjenengan kalian nyepeng janggut panjenengan Duh Raden. Ya ya kok ayo. Ganti yayi tak dulang enak tenan rasane. Ingkang olah-olah kula piyambak Raden. Ya ya. Kalau tak cekel janggutmu wong ayu iki mine dawa. Muga-muga panjang umur. Raden kaping kalih to tanduk wono langgi kok ya mangke dalu ki ngaten ki Raden tanduk malih ping kalih lho lah kok ping pindho lah iya daharipun menika lho Bapak Ibu